Wortel mal so. Limon. Assalamualaikum pemirsa. Sekarang aku menu aku bikin sop bakso. Ada jagung, ada wortel, was seledri. Wih, ikutin terus ya. Ratuku gedene pemirsa ya diteri wingi meneh. Iki aku resik-resik kulkas pemirsa. Sayur-sayur tak cuci ni. Oh, aku ingin masak tewel rebung dadine sayur ngene iki diicis pemirsa. Wah, mangan cuma wong loro. Iki jagung dikapakno, guys. Wis lanjut masak. Iwak e petak bumbune aku senengane iwak. Iki wis bar tak cuci, tak jeluk nipis bersih, sampe tak kei mrica ketumbar. Wis bumbune ngono kuwi tak kei tepung sithik-sithik. Enak. Wis ora kesuwen kei mrica. Mrica gen apik ketumbar. Iki kunyit sithik bisa dikei kunyit sithik. Kok goreng aja lali kei jahe. Wis kok diaduk aduk. Sithik tepung. Ora perlu kayak tepung sithik-sithik wis juangane labune putih dasane tungkua. Mulai masak. Ana sayure kudu ana lampu kok ndedhi. Mulai goreng kerupuk, ana kerupuk kurang nikmat. Kurang nikmat guys mau goreng kerupuk. Goreng iwak guys, HP-ne tak cekel. Aku wedi nak kecipratan HP-ne Eman guys. Goreng iwak sing paling wedi kayak sing masak. Lan guys bar masak guys. Iki ana jagung daripada daun bawang okah ya pemirsa. Tak gawe jagung tak kayak daun bawang. Masakku ya iwak e wis mateng. Wah. Goreng iwak iki aku suweneng guys. Wah, dipecel karo suambel santen enak digoreng ya enak. Guys, nenekku masakane ini iki sayure labu putih dikai daun bawang akeh kok ya disepah mending ora dikai kesuwen nak disepah le ngupil-upil karo tangane jadine yo lek dikai daun bawang ini iki bumbune bawang putih kecap sithik wis micin ngono kuwi pemirsa menu orang Taiwan orang tua guys tak masak no wapi karena nak kakean kesuwen kan elek jerune pemirsa. Wih mantul duwe wong tuwa. Assalamualaikum, ketemu lagi Siti Kuliner. Hari ini apa yang shop-shopan ala Siti Kuliner guys. Musim panas suweger gen anakku seneng wis tak parekno jagung bersih udah tak cuci daun bawang. Ini wortel tak kasih bakso masih tak kasih ketimun guys ketimun akera guys jadi ini gue man wah mantul ki bumbunya kok seger banget pokoknya wes sop-sopan ala Siti Kuliner timun akeh guys ra digawe ngesop-sop yo rano sing mangan yo tadi an kok lentong si enak ya guys wahyu. Wortel masuk ketimun bakso jagungnya yang kondisi karena jagung cepet banget seger sop wah baksonya ada terongnya sidik kube jagung wah mantul daun bawang surga dan bawang ukat juga tomat wah tambah seger kayak bawang putih
guys, engko terus dirajani daun bawang, dikecapi bawang putih, cabe. Wah, seger. Wah, sap ala Siti Kulina tak ada kasih kubis juga. Kota irisnya seledri iki, nak pengen tas ledrine. Oh, seger. Seledrine masuk. Nenekku wis pokoke selerap-selerap suweger. Ini simpel nek kene. Sobek so ki masako kecap wis. Kakei garam, masako. Kecape sithik. Mantap. Alhamdulillah wis mateng pemirsa. Ayo siapa yang mau? Wah, nikmat banget menu aku pemirsa. Sop bakso Taiwan ala kuliner ki paling enak pokoknya. Sederhana, sope wis mateng. Genti telur soalnya wis duwe iwak gorengan. Telur karo teri. Tuane cabe merah, cabe putih. Cabe apa hijau. Sing pedes banget tenan bawang putih. Terus dikai daun bawang, mantap. Daun bawang. Engko jeruk nipis, garam micin. Jeruk nipis seger masyaallah. Dikai coka. Wah, mantap. Kecap. Ini sausnya kental engko wae. Minyak wijen. Wah, aku tiga lengah gorengan sidek. Wah, enak. Doh karo teri. Wah, teri goreng gise. Enak. Wah, teri karo telur. Wah, mantap. Ini. Ini, jauh-jauh. Gere, sop-sopan buat so jagung ini. Ada buat so ini. Yo ana wortele, ora mek wortel malah aku. Segere. Gere mangan sop masyaallah, sope. Tiga isu ambel, mantap. Sambel sambil sop-sop guys, wis. Iwake melayang. Sop bakso segere ku, sop bakso guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Ayo guys mulai muadang. Iki sopku sing paling enak, paling mendul. Ada jagung, bakso, wortel. Wah, enak banget suagernya. Bismillahirrahmanirrahim. Sopku wis mateng. Dari telur. Jupu sambel kecap, cabe, kayak jeruk nipis, wah mantap. Tisu punya tu. Mambunya pas seger masa awal. Gak sone. Ini wak enak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pemirsa udah menyempatkan di sini. Moga dikasih kesehatan, kelancaran rezekinya, berkah barokah. Menu aku suwek. Dikasih kesehatan ya, Kak. Kelancaran rezekinya, berkah barokah sekeluarganya di sana, pokoknya yang masih stay di sini. Pakai love you semuanya, pokoknya Kak. Menu